Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sak ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro, mati aku, Petro. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro. Mati aku. Petro mati aku mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Hari ini dah bagus. Aduh Petro. Kelas pinten li? Sekolah endi li? Sekolah teng pundi cah bagus. Sekolah kelas piralipun nggih. Pun. Aduh. Aduh, kalian tuh kagungane.